Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel keluarga Mas Gogong. Halo pemirsa, iki wis ana sedina mripatku iki guandel tak delok iki perih pemirsa, yo abang tapi gak abang kabeh, abang nang kene pinggir. Perih ganjel wis tak tetes obat moto emang wis. Cuma iki aku yo pengen inisiatif yo tak imbangi karo herbal. Ki aku tuku nang pasar. Kan nang pasar tiap pasar mesti ana bakul kembang kene pemirsa. Kadang kala nek ape ana sing nyekar keluargane nang makam, kuwi tiap pasar mesti ana nang kene iku. Lah nang pasar Kapring ana ibu-ibu siji sing jualan kembang boreh, kembang nggo nyekar ngono. Apa maksude tuku sirih tok ya oleh. Ya aku tuku sirih 2000 karo ibuke. Kita buka. Dapat tak di toples ae. Untuk aki pemirsa. Ki arep tak ngobati mripatku. Soalnya aku pernah tak konten emang tak imbangi karo daun sirih. Dapat tak godhog siji ae. Ojo bendina. Ya paling gak 2 hari sekali, pas minggu 2 kali. Pokoknya sampai mripate sehat. Nek sehat gak usah. Nek aku kadang tak langsung tuku jamune saka langgananku wong Pernung pemirsa. Terus sing pernah tak konten lah iki tak adani dhisik, iki terus tak coba tak iku. Sik tak mek adah pemirsa. Tak mek adah tak nggo iku pemirsa. Wadah iki. Kok sing cilik gak ada. Nah, kita adani. Buat menawa satu saat nanti tonggoku ana sing butuh. Gak perlu kakan yo nek digombang banyak digombang piye bahasa Indonesia apa pemirsa? Dingenek-ngenek nang lho iki engko seprebusane ku dienggo ditambah-tambah mripan tapi ku langsung udah diangkat aja kesuwen. Soalnya mesti perih daun sirih kuwi kan antiseptik alami. Ya aku yo tukuannya pemirsa obat tetes. Kuwi tak imbangi iki ben cepet damari. Kita adhe kene. Tak rebus tak cuci tak masak. Tak mek banyu pemirsa pemirsa. Kita cuci dhisik. Godhongnya terus tak rebus. Wusuh. Kok ape turu iya, wedine iki kok kena kewan apa nang kene kan. Godhongnya tak cuci dhisik. Kira-kira ya setengah gelasan godhong siji. Pemirsa. Tak rasane ganjel kok abang aku sampai diloroi tanggoku. Kenapa Mbak mripate? Ya nek kurang turu sih iya kadang kalau bocah yang nilir nggone bocah. Kadang kita godhog sik pemirsa. Ora apa-apa, wong herbal kok. Sebetulnya aja kerep kan kuwi perih pemirsa. Tak rasa-rasane kok ganjel ae. Tak nggo ngonten kok ora iso mergawe engko aku nek ngene ae aku. Yus sedina suwengi pemirsa. Terus aku inisiatif nang pasar tuku daun sirih tok karo bakule kembang boreh terus tak ikut. Kok nek mesakne nek nulanang anakku. Tak godhog, digodhog ben adem sik sedelok engko terus agek di gombang-gombang nang mripat lho. Oh, ki rada nek nang kamera ya ora ketok. Ini pojokan ganjel. Nek trimo melekan apa kurang turu ki gak ngene tapi kok sedina utuh dhewe aku ngono. Cek pemirsa. Penampakane kita tak gombangi ngono.
pemirsa. Ben adep sik. Nah, wis selesai. Selesai. Mau sik sampah dhisik ambek ngenteni adem. Nah, iki bismillahirrahmanirrahim. Iki tak siapno tisu. Lah, kok tutorial apa Mbak Eka? Lah, aku pernah ketoke ngonten pas piparku loro bar kondi yo. Kuwi saurunge budal kok ya pengen Jepang. Pengen Jepang kan piparku loro, tak mbirno ae tekan omah kok tambah nemen kan perang dino. Model kok musiman nih lho Mbak tempat loro mbok kenapa? Padahal ya ora gene-gene. Kok kena kewan apa-apa. Lah iki tak coba ya, pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Cukup 2 kali. Sebenarnya aku ki yo tak apa ndek cilik ki yo pernah dingenekno mbahku. Dadi kenapa wani ngene ki yo karena pernah dingenekno mbahku pemirsa. Tapi kudune iki tisune tisu steril ya, tisu bersih ya, aja sampai rusak soalnya kanggo mata. Wis bareng banyu dibuak soalnya tipak iku pemirsa. Kok ambek turu ya ngono carane. Tambah teko lara lunga. Tambah teko lara lunga, amin. Ya saiki akeh kok ya obat. Emang tre aku yo mbek tak imbangi karo herbal, pengobatan herbal pemirsa. Engko nek kan engko nek ora ndang mari kan aku tekendala, aku dhewe yo mergawe ngonten barang. Engko nek gak tak ndang obati engko nular-nular malah. Kan ngontenku yo metu kadang dolan omahe maratuwa. Engko nek ora diobati yo bahaya pemirsa. Cuma resik-resik iku sampah. Angger sore iki aku mesti bakari sampah pemirsa. Wes mulai rodok mending kan wabah. Iki blobok nae ngono pemirsa. Ngen ape turu tak ngono nene. Diairi pemirsa sawahe. Ya aku ngecek iki pemirsa. Sik. Iki tanduran apa yo? Kencur ndaan. Apa sih iki? Iki pernah tak icir gak sih pemirsa? Aku lali pemirsa. Mosok ora kencur. Iki buah nagane. Buah naga iki yo gak oleh diwaya dirsik cas kete. Kene gak mbek Mas Santo nang ngatasi. Sedino. Nah, iki pemirsa. Urip iki njaluk bibit ko merah. Muga-muga iso merambat. Iki kita wis tukul. Muga-muga duwe rezeki sok tuk iso gawe gundukan lahan iso diciri-ciri pemirsa. Kene gak mbek wong lanang aku yo gak iso pemirsa. Saya paham gak lahan ku wong lanang. Yo iso tapi kok gak iso maksimal apik kok segarapane wong lanang. Nah iki. Iki tanduran ya iki kita tak icer opo ya. Ambune kaya iku tanduran herbal apa ya pemirsa. Alhamdulillah gedange wah pemirsa. Kayak sempat mati loh pemirsa, terus tak kerubungi. Kuwi apa jenenge? Uwah mati tukul siklusnya ngono wae. Dadi wah tunase tukul mati. Wah mati tunase tukul neh. Dadi ya nek pas zamane urung dienggoni ya ditiliki pake dideloki nek saiki nang omah ya tak openi aku pemirsa. Oke wis iki gedang ulin. Iki gedang apa sih ya? Iya. Saya iki mang kontene ngobati mripatku soalnya engko nek nular nang wong liya terus tak nggo ngonten kok
malah ra karuan mergaweni nek ora dadi penak di tak imbangi karo tak gombang karo banyu daun sirih. Ya aku tuku obat tetes anyar. Kuwi kanggo iki ya menawa iritasi, Mbak, aku. Nah, potek wis pemirsa. Tapi kok sik ngguanjel tak imbangi kuwi ya. Wis pemirsa ya tak tutup dulu kontennya. Terima kasih nonton kontenku. Pokoknya aja lali like, comment, sampai keluarga mas couple mau coba aku akan bukan seproses akeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.